Mulane kowe jogeman gedeng kiai Indonesia, mulane kiai Indonesia wong alim-alim ketika gawe Pancasila iku gak apa-apa ngakoni Kristen. Mergo cek di agama, sementing aja komunis. Mergo kunane kuno wong Islam luwih seneng sing duwe agama senajan to rondo-rondo keliru. Timbang sing ra duwe agama. Mulane Kiai Maskur, Agus Salim, Gus Wahid, wae kiai alim dhisik nampa Pancasila, sing penting berketuhanan. Sing penting ora komunis. Mergo nek komunis padha karo wong Persia yaiku tidak berketuhanan, ora berkitab napa suci. Paham ya? Paham tenan ora ya? Jadi dalile kiai Indonesia mau Pancasila kunane kuno iku Kanjeng Nabi iku luwih gampang bayangno seneng nak sing menang Romawi ngalahno napa Faris. Mergo berarti wong sing percaya agama ngalahno sing ra duwe agama. Jadi kita tetap luwih nampa Kristen Yahudi tinimbang komunis. Lah saiki wong Islam keselon dipimpin Amerika kadang luwih nampa Cina. Nak cara agama ya nampa Amerika timbang Cina. Nak pilihane loro tok, tapi nak Amerika be Mustafa milih Mustafa. Religius apa? Dene nasionalis religius cara partai udah nih. Nah, mau Pancasila apa sih tak beda ibu? Mau sila kira mesti kapal. Kelima rapal. Enggak di kursus dan tak baleni malih. Mulane kula niku nate istikharah teng Mekah, nate ngaji teng pundi-pundi kula nate istikharah. Pancen kena apa kok kiai-kiai dhisik mentoleransi mergo ngoten niku. Kula niku menangi ini kula cerita tahadus bin Imam. Kula niku menangi jagongane Mbah Mun kalian Ahmad Siddiq, riyen Rais Ahmad Siddiq. Mbah Ahmad Siddiq nggih kan turunan Lasem. Mbah Siddiq niku misanane buyut kula dan jeneng Lasem riyen. Ya Ahmad Siddiq yang terkenal riyen Rais Am. Itu beliau cerita ketika Indonesia masih dijajah Jepang. Dijajah apa? Ahmad Siddiq itu diceritani orang-orang, wah sanatnya sampai bahasa Masari. Intinya ada kiai yang disuruh istikharah, lalu merdekanya Indonesia itu gimana? Jepang kan jahat 4 tahun jajah, tapi jahat sekali lah Jepang. Tuntas Indonesia gara-gara dijajah apa? Jepang, Monoromusa macam-macam. Singkat cerita itu ada seorang kiai mimpi dibacakan surat Rum. Wah dia baca surat Rum. Hulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim salib. Terus kiai tadi nyimpulnya ini. Ngeten Mbah, pokoknya Indonesia niku ora iso ngalahno Jepang, tapi tetap merdeka. Mbek kiai intine kowe nak omong sing waras. Pokoknya ngoten, Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi tetap merdeka. Mereka Romawi niku kalah ambek Persia. Suatu saat Romawi ngalahno Persia. Lho pas Romawi sing menang kok wong Islam melok seneng, padahal ora melok menang. Paham ya? Ayat ini Romawi ngalahno Persia. Wa yauma idzi yafrahul mu'minun, di hari Romawi mengalahkan Persia, orang Islam itu melok padahal ora melok menang, ya ora melok perang. Tapi wong sing ngomong kiai, wong alim wali ya do percaya. Mbok singkat cerita terus Jepang Hiroshima Nagasaki dibom sekutu. Jepang mulai terus Indonesia merdeka. Terus diparani iki, kowe wali tenan. Perkara ini wali tenan maksudnya udah ini oleh nak ayat itu sederhana. Indonesia ora iso ngalahno Jepang tapi tetap merdeka. Mereka ayatnya hulibatir Rum wa hum min ba'di walabihim sayakhlibun fi bid'i sinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Wong ra melok menang kok melok seneng. Jadi dunia yo ono ra melok menang tapi melok seneng. Melok merdeka ya. Jadi akhirnya Arab Saudi Kanjeng Nabi ora ditindas kafir Mekah. Mergo kafir Mekah penindas Nabi ku wedi. Balaku kalah. Jadi di sini ada kekuatan global Romawi Persia. Persia jadi kekuatannya kafir Mekah, Romawi jadi kekuatannya Islam. Bala-bala nang kunane kuno wong yo bala-bala. Nah, mulane ngaji musuh men wiridan. Aneh-aneh. Ben ngerti nak donya iku ana padanane. Mulane podo-podo milih nak kepeksa mergo hakul jari atau kancanan wong Kristen aja wong PKI. Maka nak PKI kok ora ahli kita ora semite, nak Kristen mite. Syukur-syukur Kristene rondo orisinil. Rondo iku ya. Jadi penting ya ngaji ku penting. Jadi kunane kuno wong iku golek padanan-padanane nggih. Persia mirip kafir Mekah, podo-podo ra semite. Romawi podo-podo semite. Paham ya?
Jadi pokoknya ngono golek kembaran sidik-sidik, napa? Mulane sing ngerti maka Kanjeng Nabi di ahli kitab. Sama saya delok Tiongkok ambek Amerika, ya lumayan Amerika. Penemu napa jenenge transgenetik atau penemu napa cloning itu orang Amerika. Tapi mau dipraktekkan itu nggak berani di Amerika ngadepi lembaga kerja yang menolak cloning manusia. Di Cina wani. Bayi-bayi dicubuki jantungnya tinggal cak. Makanya kalau ada suku cadang ginjal itu paling banyak itu dari Cina. Karena nggak etika agama. Jadi merakteknya. Kowe krungu wong Amerika tinja dadi makanan, ning Tiongkok akeh. Bekas kondom dadi aksesoris pakaiane cah putih apa jenenge? Pitek macam-macam. Di Cina bekas kondom didaur ulang dadi pitek didol. Nang Amerika enggak berani karena cek disemprit. Pendeta ya jamu Yesus ngawur. Ning Tiongkok ora ono sing ngamuk. Sembrono. Itu kelihatan dari yang dilihat di TV saja. Kamu tidak usah penelitian ke Cina atau ke Amerika. Dari yang kamu lihat di TV, daur ulang kondom tuh di Amerika apa di Tiongkok? Di Tiongkok. Karena serano cici, serano najis, tinja diolah jadi makanan jadi Tiongkok. Di Amerika masih mikir karena ada agama, meskipun Kristen ya ada agama. Nah, makanya Indonesia dipandu oleh beberapa ulama menolak faham komunis meskipun menerima bertetangga sama non muslim, yaitu Pancasila. Sing dapal Mustafa Kemal sing sila kelima rapal. Mau warai yo, so ora oleh musaku aku kiai apal kok rapal. Ya eling-eling ya, dadi kiai iku mulai dhisik iku ya alim tenan ya. Terus istikharah niku kula nu menangi sing nderekno kula. Istikharah niku dijawab kalian ayat hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim salibun. Jadi pokoknya Indonesia merdeka ya, tapi ora iso ngalahno Jepang. Lah terus piye? Pokoknya ngoten. Anjen khase wali ora iso nerangno. Mulane kula kuwatir sampean nerangno jangan-jangan wali mergo. Dadi nek ulama nerangno pinter, nek wali ora pati iso. Tapi wali yang mergo nek omong nganggo persemon, nganggo opo lah. Wali pelo wae akeh. Tapi ya bara jelas tambah kowe wali tenanan. Nah wali kowe enak dadi. Kadang butuh jubir bareng. Mane nyoro dadi ulama, wis nerangno fasih kadang rada go wali. Wali pelo sithik-sithik. Wali. Tapi nak sing istikharah wali tenan. Jadi jabe ngoten. Duka iki pokoke istikharah ngoten. Dadi apa? Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi merdeka. Mergo ayate hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim salibun. Nah, ini peringatan nggih kula jenengan. Terus kados taruh saja kayak Bosnia. Bosnia itu dulu ikut Yugoslavia, ikut merdeka itu karena didukung Amerika. Ketika Bosnia merdeka jadi Islam, yang Islam boleh Islam maksudnya. Sehingga kayak masjid pertama itu Pak Harto. Makanya wong iku ngaji, kalau pulak balik niki kalau buka kartu ini bulan Muharram, saya tidak akan bohong. Bulan Muharram mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, no? Muharram. Jadinya keliru istilah Muharram, surat itu keliru. Nah, cara Quran mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Terus ditambah apa? Rajab itu disebut minha arba'atun hurum. 4 yang semuanya Muharram. Kalau niku nganti sakniki untuk ijazah. Kalau ijazah niku kathah. Termasuk ijazah sing kula kenang niku riwayat hadis wal jihadu ma'adin. Nggih, ngono nggih, wal jihadu ma'adin tahta amirin barin au fajirin. Jihad iku kudu selalu berjalan. Cek kowe di pemimpin fasik, cek pemimpin soleh. Kula baleni malih iki. Kan pertama salat. Salat iku sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Ini dawuh Kanjeng Nabi. Kowe salat itu cek makmum fasik, cek makmum soleh. Mulane kula niku jarang dadi imam. Mergo nak nuruti ideal cara fikih iku ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawaan fa afqahuhum. Fa in kanu fil fiqhi sawaan fa asanuhum. Memang ada aturannya. Dalam kondisi ideal yang paling berat jadi imam itu yang bacaannya paling fasih. Kalau bacaannya sama-sama fasih, nyari yang paling ahli fikih. Kalau sama, cari yang paling tua. Itu kondisi ideal normal. Tapi itu kan dalam praktek tidak gampang karena harus ada seleksi. Misalnya Mustafa Jigote meyakinkan Fatihah era bener, misalnya
Mungkin Fatihah bener Ki Fuad, engko terus dites. Fikih mantep di. Terus sing ngetes iku sapa? Paham nggih? Terus dites tua-tuanan. KTP-ne palsu ta ora kan panjang. Kok kadang ya dituakno. Nah, berhubung ngoten terus ulama-ulama ngaku hadis sing wae sallu khalfa kulli barin wa fajirin, sementing salat imame waras ya ora waras, penting rukuke bener, sujude bener, madhep ngulon wis makmum. Jadi hadis tentang salat itu seperti itu. Sampai Abu Hurairah nanti makmum hajat, padahal hajat itu berdua fase gepol, ya makmum. Karena sholat itu kebaikan yang mujma'alih, ya sudah dalam kebaikan yang mujma'alih imamnya siapa saja asal dicek normal. Ada yang normal itu pokoknya sholat itu raudo, orang gowo najis, pokoknya sing pantas lah, nopo? Sing nopo? Pantas, so goblok ya orang nemen-nemen lah. Nah, terus jihad, dawe Nabi kedet. Wal jihadu yomadin ma'akuli barin wa fajirin. Sebagai riwayat tahtakul li amirin barin wa fajirin. Jihad juga harus berjalan meskipun pemimpin Anda itu tidak mati soleh. Mungkin Anda kecewa dengan Pak Harto dalam hal tertentu, tapi dalam hal membela Islam, Indonesia itu tidak negara Islam, itu ikut OKI. Betapa bangganya kita tidak negara Islam tapi ikut organisasi Islam. Akhirnya ketika Palestina ditindas, Indonesia berani memutus hubungan dengan Israel. Padahal Indonesia akrab Amerika, tapi berani nggak nerima Israel. Padahal Israel play Amerika. Indonesia nyumbang Palestina. Gue ada gedeng Pak Harto, gedeng Pak Jokowi misalnya. Indonesia asal ijek Indonesia tetap nyumbang Palestina. Kira usah mikir, tapi rata-rata pemain fasik. Lalu apa soleh, ada kecangkeman. Mereka nabab jihad itu madin ma'akul libarin wafajirin. Kepentingan yang membela Islam itu madin ma'akul libarin wafajirin. Kayak LSM jurnalistik. Kadang ya fasik lanang wedok lunga bareng gunjian Rabu Juni. Tapi jurnalis yang ngeliput Marawi, ngeliput Patani yang ditindas non-muslim. Terus kue roh. Terus Islam tergerak bantu. Apa itu yang ngeliput Mustafa yang khusus-khusus kan yora. Asal untuk kepentingan jihad kita harus bilang wal jihadu madin, kita harus oke. Karena kepentingan jihad ma'akul libarin wafajirin. Cek soleh, cek ora soleh. Kalau untuk kepentingan jihad harus oke, harus jalan. Mulane wong ku ngaji aja soleh tok ora ngaji, men wiridan ora tau ngaji, nak diomongi kotok, ora tau dadekno solusi Islam. Kowe bolak-balik dibantah wong soleh. Niku ajaran apa? Ya ajaran sing bener kok, bocah kok kandhane ora. Mergo ilmu iku kudu kuat. Jadi Nabi pun pirsa banget, kunane kuno, nak jihad itu butuh wong macam-macam. Saiki misalnya Marawi tertindas. Patani ning Thailand tertindas, terus Rohingya tertindas. Kowe rom lewat liputan media yo, sing liput media wis kadang lanang wedok kumpul macam-macam. Menawa cara Mustafa yo fasik. Tapi kan mungkin tetep ono gunane. Kowe soleh kadang ora ono gunane, nyumbang yo ora, krungu yo ora. Kok nyumbang? Muhammad wiridan astagfirullah dunya wis rusak kok nang kiamat. Malah nentang kersane pangeran iku kiamat wis ditanggal ora usah mbok kesuson goblok. Malah orang nang kiamat dia wis rusak. Lah masa mungkin pangeran tapi yang pangeran harus ditanggal loh mbok kesuson. Mengimamat butuh prosedur, butuh panitia, enggak segampang iku ngawur. Mau Israfil jare wis niyup sangka kala ora wani niyup. Mau ngentah-ngenteni padahal wis di cekal terus mus jare mus. Tamu sofa mesti ora bangsa seru-seru iku ora. Oh dia itu seneng nang kiamat nang wis terus melarate berhenti ngono dia. Niate elek, dene iku niate elek. Mangkel dek ning donya ora liya sugih dekne melarat tuh mangkel karepe. Tapi diwarai nrimo kodok kodar. Akhirnya pertuntang-pertuntang tok piye ngono. Ya tak warai ya dadi donya iku mulane niki kula mboten ngarang kula niku sinau teng dekat Raudhah. Di antara sing kula sinau niku delala men ketemu wal jihadu madin ma'akul libarin wa fajirin. Dadi salat jihad itu spesial. Mulane ning bab jihad wong ora usah pilih-pilih. Misalnya wong sing seneng Palestina, kadang wong Islam sing fasik, sing bela Marawi kadang Islam sing fasik, sing bela Patani Islam sing fasik. Yes ben. Pokoknya berjihad endi sing untungno Islam, kita kudu setu. Nah, misalnya jihad terus diseleksi, yang boleh berangkat sing salat maktubah ora tau bolong. Sing jamaah terus, sing pakanane halal, sing ora tau delok wong wedok,
Sing jenggoten, sing cingkrang, sing wah, kangelan kang golek ngono. Wah, sing berangkat yo apik, sing ora berangkat elek ngono kok angel. Agar neng bab jihad sih mesti bener ya kayak bela-bela Islam yang tertindas di beberapa negara. Sekarang yang bisa teriak negara karena negara bisa mempengaruhi PBB. Kue nganggep negara tohut, ya repot mana. Jadi khusus jihad be sholat itu madin ma'akul libarin wa fajirin udah wekannya Nabi. Mulanya rata-rata wong alim kadang jadi makmum wiling-wilingan ben wong rata terlalu selektif. Mereka nak terlalu selektif akhirnya kacau masjid itu geger. Iku Qur'ane apal tapi ora najis jare wong fikih. Sing jare wong Qur'an, bener fikih alim maca Fatihah rasa iku gak rahmat tobi. Jare sing wong tasawuf. Yo macane wis bener fikih bener, tapi pakanane duit proposal lu malah tok ngono. Malah nyoal pakanan barang. Sing jare anake wakif, yo wis bener kabeh tapi ora pangerten. Mbah-mbah ra wakaf putune kecangkeman. Masjid mbahku ngendeh jare wae. Jare anake wakif jare ngendeh iku wae mbahku. Ora ono bare. Mane kula teng narukan termasuk anake wakif ya anake ulama, anake wakif. Jarang kula dadi imam. Meh mboten nate menawa malah. Mboten nate menawa malah. Tapi imame udah sungkan, udah sering sowan kula. Gus kula sungkan nak khotbah midatuni jenengan ngene. Gak ngrungokno tenang wae. Sing ngrungokno iku ya sapa ngono wae. Dene iku kuwatir isin sampe kula. Kowe kok GR sing ngrungokno iku sapa? Ora ngrungokno. Jawabe lucu, nggih matur nuwun nang Gus. Lane kula niku kena hukum khusus. Maksudnya pendatang Jumatan ora kesunatan ngrungokno khotbah. Mergo imame ra siap jurmono. Dadi mendapat hukum khusus. Jadi orang padha wae kowe gitu. Karena tadi wong iku kudu wiling-wilingan gitu. Terus kula teng pondok kula nggih jarang imami, kangkang ora kon imami gentenan. Wong kulino kompromi, ra cocok lah demi hukume pangeran makmum. Salah aku ra cocok Mustofa, nah Mustofa ruko tetep melok ruko. Sujud wis ra cocok lah. Ben pangeran pirsa lho bahak iku ya ora cocoke ngono demi salat, cocok lah ini. Justru menunjukkan loyalitas kita pada salat. Enggak peduli kita, fi salat itu kita kompromi. Mana ono pendeta ning gone viral itu pendeta ning Inggris mau anak buah nganti dadi viral. Aku ngandani kowe cek kangelan. Kalau wong Islam ngono lho, ora usah dikomandoni ku anggere imam rukuk ya rukuk, sujud. Aku wis ngomandani bengak-bengok gak nurut. Wong Islam ora usah komandan anggere imam rukuk itu rukuk, sujud. Dadi dianggap bagus iku cara. Mereka gak imam rukuk, imam sujud. Padahal ora usah komandan. Ya kok ape ora usah siap kan ya ora langsung. Sama tak ceritani bahwa ulama itu memang ittiba. Sayyidina Utsman itu ketika dikepung orang Khawarij, ya dikepung orang Khawarij. Singkat cerita, dia itu tidak bisa ngimami ke masjid. Masjid itu dipimpin orang Khawarij yang jadi imam. Itu beberapa sahabat yang baik itu makmum. Terus tanya ini, kalau sama nggak percaya nanti lihat di hadis Bukhari. Kalau di kitab saya itu halaman 129 di kitab saya, entah di kitab sampean nggak tahu, berarti kitab parah nara di kitab ini. Terus mereka itu mengkomplain, ya Utsman, kita harus melawan mereka. Kita lawan sampai habis. Karena kita ini tadi makmum sama orang yang kita tidak srek. Mereka itu ahli bid'ah, mereka pemberontak, mereka pecundang, mereka orang dolim. Tapi kita harus makmum gara-gara mereka jadi imam. Jawab Sayyidina Utsman apa? Kalau masih hafal, sampai sekarang hafal redaksinya. As-sholat ahsanu ma ya'malun nas. Fa'idha ahsanan nas fa'ahsin ma'ahum. Wa in asa'u. Jadi fa'idha ahsanan nas fa'ahsin ma'ahum. Sholat itu api-api perilaku wong. Piye-piye nak pas sholat pas api. Ya wis anggere pas api ya kowe makmum. Senajan itu imame iku musuhmu piye-piye pas. Api-api wong ya pas sholat. Ya wis nak pas api gak apa-apa dadi makmum. Sampai seperti itu sahabat dulu.